Biasanya MC ini nyawer ibu-ibu sing joget iki lho. Aja gawe-gawe. Ora to. THR wis kelas. Aku urung uman lho. Alah aku njuk bos iki. Yo. Monggo bosku. Sinten niki sing nang yang orong-orong Mas Agus? Tes banyu ning mata aku nangis ketiban ondo. Rondo tak kira prawan barang tak kawin anake sak kandang. Pancen aku wis rondo. Rondo tuana elimo. Tapi aku sih bisa diwolak-walik koyo goreng telo. Sapi mana larang regane Mas. Anak limo beda bapak waduh. Angge-angge orang-orang ramelok gawe melu momong. Entuk rondone ompong duwe anak segede kingkong. Angge-angge orang-orang ramelok gawe melu momong. Anak limo Akeh mangane penting mboke akeh regane. sing Spesial buat yang baru gabung terima kasih. matur sembah nuwun bos. Laris pasukan orang-orang ready. Oh gak sih rumah nyampe saiki ya Mas. Orong-orong. Siluman Wis gak apa-apa. Eling jaman semono wayah kawin nanggap bal-balan. Namune akeh tenan nanti sing delok akeh sing pingsan. Ampepe akeh tenan entuk duit karung-karungan. Wis padha kondangan nganti akeh sing padha kelangan. Rondo padha wae Mas. Enak rasane. Yo. Terima kasih Pak. Orang-orang melu gawe melu
kabeh kuwi dadi resikone angge rondo ra melu gawe melu rondo anake limo bungul bareng turune kloso angge rondo ra melu gawe melu anak limo mangane penting boke akeh diragake. yo. Terima kasih bosku. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Spesial limited edition permintaan yang jarang sekali diberikan di tahun-tahun ini.